guys, Mbak Dodo mau ambil beruang putih. Putih bersih nih, bagus bingit. Aja mbak video. Mboten napa mbak? Logi. Mboten napa-napa. Mangan mbak. Nah, ngata niku. Kaki nih mawon mbak. Nah, nggih. Diputer sithik. Nggih, ngoten niku ning kurang pas niku. Nggih, ngoten mawon mbak. Nggih, tok sikil. Maju sithik ya. Nggih, maju sithik. Nah. Nah, sama mbak. Ihi. Bon. Diret-teret sama mbak. Diret-teret pesan gas. Iki juga apa neneknya? Mbak, udah bokongi. Nah, ngoten punggungi. Nah, nggih, kekering ana punggunge ngoten iki. Nah, nggih, bener, Mbak. Nggih, pijet mawon. Wah. Eh. Nyerah, Mbak Dodo. Kapan niku makan? Nyerah. Nyerah, guys, Mbak Dodo, guys.